kepengin Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Dhuwur. Ngono tok protesnya sederhana. Tapi dia nakalan, santri kula nakal, dibantah kiai-kiai pekeh. Ngono iki mau dawuh Gus Bae. Wah, mboten mantun kula ngene. Ya enaknya wong alim terkenal ya lumayan, gue weden-weden maksudnya. Padahal kula ra fatwa ya ngawur tenan. Maksudnya ngawur tenan pokoke butuhku wong seneng pangeran selesai, mboten ruwet. Akhirnya Jumatan, ngoten niku kok angger kawasan niku kayune entek iki pindah. Jadi mboten mustahil kan? Woi bocah welek wireng kriting. Gak tahu nasib piye, ganti saiki. Kuwi uripe ning pedalaman. Tapi aku yakin teman matiin di swarga urip larane ngono. Wah, dene kiai idola niku lho perkarane kene mentak. Oh, iya hukum-hukum. Ere nate ngaji daerah Khatam Pedotan ngono. Wong tuane melarat nonton terus ono imigrasi daerah terus walhasil dua batu terus niku ne pedalaman. Jadi kadang kitab dikarang itu oleh kondisi tertentu. Lalu kalau sering matur teng putih-putih. Umpama takrib ku diwaca ning Indonesia iku bener. Mulane wong Indonesia gampang ngalim piye wae iku ana tepakane. Misale wektu subuh dimulai sangka tuluul fajri sode. Kok enteke nek ana tolaati sering ngemer. Waktu ngasar nak zilusek mislawi terus luwih titik. Enteke wektu asar nak sering ngesuruh. Jajal kitab iku mbok waca ning gone kutub utara, kutub selatan. Wah, kejarane Pak Yai bohong, enggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari. Ya, ngeluh toh. Nggih boten. Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Lah Mekah ono Khatul Istiwa, kebetulan di Indonesia ada Katulis. Coba kalau kitab takrib masalah waktu waca ning kutub. Wah, poso iku mulai fajar nganti srengenge suruh. Dari wong kutub. Suruh terus, Bang. Habis ya. Ayo ya. Aku iku wong alim nek bantang cara takrib enak, ron takrib karo aku. Kulo dadi ora takrib nganti boten. Nganti ra mergo ora ono sing genteni kok bantah aku. Jadi piye wae Indonesia kok ana bejane delalah wektu-wektu iku padha mek Arab mergo ana Khatul Istiwa. Dunia mana saja yang ada garis Khatul Istiwa itu waktu polanya sama. Rata-rata 12 sampai napa? 12. Siang 12 malam. Tapi yang enggak diliwati Khatul Istiwa ngeri. Jajal saya kemulan ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser saka tengah. Srengenge ora ana, tengahe ora ana. Lani kula suwun nggih, terus pentingnya ngaji ngoten niku, malah yudroku kulo, iku la yudroku kulo. Wonten sing kaya al-maisur la yaskutubil ma'sur. Lani wong nek ora iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kudu pokoke ora sing hafal. Lha iya mergo aja kok terus ora hafal 30 juz terus ora hafal blas. Pokoke bangsa blas iki disaklano syariat. Lho saya itu sering fatwa teng desa kula. Wong nak Idul Adha iku minimal nyembelih pitik ta bebek. Nek ora ya pokoke sementing aja tikus. Lho nggih kula 2005, kula boyong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua cek wedok mergo murah. Nggih pikir, tapi kula terkenal ngalim dadi ana wani protes. Lho Gus korban kok wedok, jare sapa korban mayoran. Karena pikiran saya sederhana. Tomak iku dosa, hasud iku dosa niku tok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya itu punya anak 2. Misalnya umumnya santri ini kene dia anak loro satu, cah cilik udah tomak. Nak nganti kue ra nyembelih popo blas. Terus panitia masjid rambagei kue ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak yo keliru. Tapi nak anak mbok tukokno ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu gedumbel nyalahno panitia masjid rambagei napa dadi. Itu kan. Terus aku saate mbek hukume Islam. Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saate. Tanggal 10, 11, 12 haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa surbin itu hari makan. Jebule orang tuh daging kok masjid mau tempe. Nak mangane tempe ora musibahe nyalah-nyalahno panitia masjid. Wis ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau ngaku sama la yudroku kulo, la yudroku kulo. Wis nak
Wedhus poel 2 juta, kelarangan ra kuat. Itu kowe daging 100.000. Wong padha wae, engko kowe entuk ke masjid paling 1 kilo. Duit 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ono hasud, gak ono tomak, ndak ada menfoni orang lain. Pangeran seneng. Mergo kadung ngaramno poso, ada makan. Alhamdulillah sing wanu sakniki kuat. Wah bener Gus Ba, dari penting gak tikus, yo ora tikus. Wah saknane. Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, ojo kok malah hidroku kulu, terus hidroku kulu. Iku mon kok edan ning mazhab Syafi'i malah hidroku kulu, la hidroku. Jangan sampai kalau enggak ada sama sekali terus to saanane. Lane sing ngaji niki mulai sing ben Idul Adha. Pokoke pitik cek bebek, pokoke tikus mon pesen kula niku. Ojo terus ora tikus tapi ki curut Gus. Ya maksudnya sementing halal lah pokoke apa ngono sementing napa? Halal. Lha iku sing dilupakan tengene mazhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Nggih panduan napa? Ideal. Di luar itu ana faedah malayu droku kullu, la yutroku kullu. Jadi contoh paling gampang tengene asbab ngene wae. Ana wong makhluk fardhi coplok, misale tangan terpukul sampai sini. Ora iso kowe ngomong saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Ani ora ono ngene iku malayu droku kullu, la yutroku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil, sing kepengin Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa? Nah, adikne misale sungkan Imam Syafi'i ditulis. Maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Saya tulis mawon. Maaf, ini sementara. Paham gitu? Sementara mohon maaf karena masyarakat enggak mau zuhur saat hari Jumat. Panjer ra gelem tenan, nek masyarakat kula nu nate polling, nate penelitian jen ra gelem tenan. Kula tanya masyarakat itu yang di Purwodadi, Pak kok mboten dhuwur mawon. Jenengan malah aneh, Jumat-Jumat kok dhuwur jadi. Waduh, malah dianggap sing aneh apa to. Wah. Jadi ngoten mawon, soalnya dianggap sah karena mazhab Hambali, mazhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Wa mayu qalu lahu jamun. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup. Tapi masalah Jumat dari kata jamun, pokoknya orang kelompok. Lah kira-kira 6 8 darani kelompok. Itu cara berpikir mazhab Sinten Ahmad. Lagi pula hadis tentang 40 itu sudah ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darani kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian. Jika ulama banyak bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya ada loro itu orang jampun. Paham ya? Malah dari Jum'ah mau dikei ta'atanis loh, lafaz mufradnya jampun. Itu cara berpikir Imam Syafi'i. Napa? Mazhab lain. Terus kalau suwun gitu, terus lewat ngaji ini, orang tuh punya kenangan, nak pancen tahu, ning dunia kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya kanan ya manan, niku sebenarnya mlebu neraka gak pantes. Ya soal kita tahu dosa wow ana 1000 tahun kan. Lha kan direspon Allah tak usah pinten. 1000 tahun Allah bandingane selawase. Lu bandingane selawase. Lumayan tuh bertumpuk 1000 tahun apa? Lolos. Lha nak loro wis lolos, nak 99. Mau 99 ora ono sing mlebu ya. Ya masalahnya orderan. Ayo sing mari ramanti ana sing ngundang, ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lha iku sing mari ramanti. Kuwi kan waktu saat niki tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku ramanti niku wis semua apik di Bang Rawi Ridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadise ngendikane pangeran, "Inni asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan." Ya. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Lalu Allah suwon lewat ngaji niki dadi aja main-main mek ngiling-eling sifat Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifat Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ya macam-macam. Nak Abdul Qadir kan tis'atu alfat, al-muqit, ar-rabbus, syahid. Pokoknya tis'atu alfat. Ya macam-macam. Semua ulama itu punya maksud sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nak kula hingga detik ini az-zahir. Di kula agrape turu ngoten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi ya tidak jelas. Bumi wujud tenan taurau ya ora. Bahkan kula napas usul itu sampeyan iki wujud tenan taurau ya ora. Mergo sing luwih zahir ku napa? Allah.
Mulane Rabi Adawi aku mangkel tenan jenenge Mungkar Nakir. Gelo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi Adawi pas mati ditakoki Mungkar Nakir marrob buka. Nangis. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhan? Bukankah kau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulan jenenge naik berseraket marrob buka. Malaikat Mungkar Nakir bingung wae piye. Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Wong Allah itu az-zahir begitu jelas. Nangis jadi ya Allah kok tesih wonten kaulane jenengan sing takok pangeran iku sinten. Nangis. Akhirnya Mungkar balik pangeran mau kok takok. Wah, payah Mungkar Nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat Mungkar Nakir nggih Kak. Nah sing masyhur nggih nateng naku nggih Imam Sibawi. Bareng takoki marrab bukan niku mane niku makrifat tak istighfar. Mungkar Nakir atau kasih alfiyah. Takoki marrab bukan. Mengkirian, mane niku mausul napa mutada. Napa istighfar jare wah. Mungkar Nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena Mungkar Nakir gak siap jawab nahwu tadi. Akhirnya matur pangeran, ya Allah niki sepundi. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isih makrifat iku piro? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'arif. Kabeh sak donya iku sepakat Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'arif. Lafaz Allahu makrifate isih makrifat. Artinya lafaz yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang udah kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'arif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'arif ini min ahlil. Nah, makanya kula niku nyifati Allah paling seneng az-zahir, zat yang begitu jelas. Nah, kalau boten sebuti zaman saya ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya tidak kehendak saya, nanti mati saya tidak kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya tidak kehendak saya, nanti bangun lagi ya tidak kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa taala. Makanya saya nyifati Allah itu paling gampang az-zahir. Dan saya nanti akan mengikuti Rabi Adawiyah saat ditanya marrob juga. Itu sudah tak ancam jadi nanti akan tanya. Ayo termasuk dalam rencana saya. Oh, nangis Rabi Adawiyah. Tersiksa ki. Kok wonten Gusti kawulane jenengan ditangkul jenengan sinten? Bukankah zat jenengan paling jelas niki dua kawulane jenengan wae jeneng cek takok sinten pangeran. Nangis. Mungkar Nakir ya mau Mane sampeyan ngaji Mungkar Nakir tenang mawon. Sampeyan bisa pakai konsepnya Rabi'ah napa? Adawiyah. Bisa pakai konsepnya Imam napa? Sibawi. Luwe ruwet nang Imam Sibawi karena roh anakku bareng gitu. Apa leman istifham mbek man mausul nanti. Kalau Imam Malik itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin karomati Imam Malik. Keramat Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya Mungkar Nakir marrob buka. Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman ning dunya iku bakatane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marrob buka. Maksudnya ning dunya bakatane halal haram hukum-hukum detail wae roh malah dirupapa takoki marrob. Akhirnya ditinggal ya Mungkar Nakir. Agamaane. Cara kasarane bangunane Islam mu'alaf tapi bertakoi. Jadi itu mungkin. Orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin. Karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu digangkan sujud. Jadi kita dini ini, mereka dewa-dewa no makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukunnya KPK Polri penting. Yang penting rukun nembek pangeran goblok. Lho iku mun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu lho rukun mbek pangeran ta ora. Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora lah apa mikir dunya. Oh kiai lah kiai kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa.
Wong wis penting mikir hubungane mbek Allah Subhanahu wa taala. Lho soal kok wis para pangeran mesti ana khitab, kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya usul pangeran terus pangeran ditugasno. Ya wis aku titip kalau aku ning bumi yo melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Iku ora ora tauhid iku blok-blok. Ora ora apa-apa iku. Ke parse mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Ke ora usah resah. Kok ngaji ku ngrungokno ta ora turu. Ora usah resah ngono. Keling kawulane Allah kowe dititipi rumah. Lah kok terus Allah ngatur perintah sing apik mbek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sampeyan aku kabundut jare Nabi sok aku nak mati, nek ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Lalu ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nek ana tabiin golek ilmu, marhaban diwasiati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do diambungi bathuke. Perkara iki wasiate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan, "Sumben ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku." Takoke mbek kowe. Nah, takok ning kowe fahayyuhum, mongko mbok hormati. Hayu sing kata tahiyah. Lan cara rugen kok sahabat Abu Bakar menangi diambungi bathuke. Marhaban diwasiati Rasulullah. Nah, kula ora wong Arab kono Abu Bakar rugen ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cara wong Arab diambung. Lha badhe kula sering diambung mbek ulama-ulama Mekah, bareng ngerti kula alim sering diambung. Tapi nek wong Jawa kan gak usum. Mana ana salaman abung-abungan dari salaman apa? Arab. Biasanya pedak kaji. Wong kaji wae enggak. Nek ora kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa? Arab. Kula bar kaji ana tamu jak salaman Arab bingung. Paham ya terus kowe ora usah resah pertentangan Polri, BKPK, ora usah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Ijek tukaran ta ora? Langit mbek bumi iki damai ta ora? Tak warai ya carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener, sing mesti diridani Allah. Ngeten. Misale ini jembatan. Irung ana tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadekno para pangeran. Misalnya Abdul Qadir masyhur milih kata al-mukhid napa? Al-mukhid sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini rumah ana tenan. Ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, lewat, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika liwat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbok mobilnya apik, supirnya apik, ini nak putung. Selesai. Jadi cara malaikat rugen iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat, itu kuncine sitok, mergo gak gembak. Lha iku klirono kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gembak. Kowe iso ngeloni bojo mas gembak. Kowe iso mangan sate enak pas gembak. Lah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah itu tinggal ta'ala lakumul ardu zalulan famsu fi mana kibia. Bumi itu digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famsu fi mana kibia. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kulu rezeki wong iso mangan. Dadi nak ngono kuncine wong iso mangan, cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Lah malaikat itu ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nek mati wong mangan. Mulai tersinggung iki. Paham sing kula Mas? Lah ulama ora koyo kowe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkara ada malaikat enggak goyang bumi. Paham ya Mas? Malah nek Allah nate ngudat-ngudat nikmat disebut manan. Manan ngudat-ngudat ben wong sadar. Inna wa yumsikus samawati wal ardo antajula wala in zalata in amsakaluma min ahadim min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saiki misalnya presidennya adil, KPK-ne apik, Polri-ne apik, bumi-ne goncang. Ayo wong iso tenang to ora? Ana hujan apa jenenge? Asteroid gitu. Asteroid gitu. Gak iso. Lah wong alim wong paling roh. Hukume Allah ngono iku paling roh. Mangan ape mangan iki Bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan rujuk.
Kulo sering diprotes bojoku, wis masak enak juga aku mangan. Ya kenapa kalau kadang nerangno gak iso tak terangno sekarang. Kowe ora rasane dadi wong alim, mung alim cuma padak nang wong mangan enak terus ora bar bleket iku wong bodoh. Lho tapi apik ruke yo bodoh iku. Ben tau nikmat, uripe ben tau. Mulane surat Tabarok nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'ala lakumul ardo zalulan. Dalul gampang diliwati lagi famsu fi manajibia. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa kulu. Gak tau mikir ngono. Lha iku enake dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayo. Wong iso mangan enak. Tapi dari malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Lho kula riyen nggih jagal be Bapak. Bapak sering mate khai kula gede jajaken mate khai malaikat karubiyin. Bapak apa derenge subun mate khai malaikat mulai karubiyin Jibril Mikail Israil. Lho riyen jagal, tapi ketua mboten jagal. Mboten jangale memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal ardo antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadim. Mulane dari ulama-ulama, saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem, perkarane ora ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Ketika nak kelon kan turun malaikat apa gempa piye? Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabarok aku dijamin selamat kok azab. Perkara ini gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pengiran. Lan itu ana ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakana rizqa. Amsaka rizqa iku gampang cara pengiran ngekang rezeki. Wong iso setruk, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung nak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Dari malaikat bagian langit bumi, dari sapa? Langit tak ceklibir ceblok ratusan tahun malah rata mbok sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendenda, kemudian siap meremuk kamu. Mulane ketika Kanjeng Nabi bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi suweneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasatem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecek. Wah iku dendame ku. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji mimpi sadar nikmat yang kita ada sekarang itu bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa. Mulane wong alim riyen kenapa mate kai malaikat wong malah nyoal. Malaikat Fatihah iku wong nek ngalim nyen repot nerangnone wae. Lah sing mate kai ya ora ngalim ra terang lho. Lah iki padha wae lha iki. Ora roh iki. Kena padha dene ora roh. Paham ya, terus kalau suwon lewat ngaji ini. Lah itu makanya Syaikhul Qadir milih al-muhit. Bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan, demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul. Dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isra. Maksudnya ya begitu. Bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah. Untuk minum saja nunggu izin. Karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak. Butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Walhasil kita butuh al-muhid, butuh Allah apa? Al-muhid, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Anak seno tenan wali. Jadi wali ku yo ora enak. Perkara ning ngene ku wau kemangan meriah, runtusan, panik, we Allah panik. Pena yo ora wali tapi sebenarnya, tapi wali sing ngene ruwet ngene kan yo sebenarnya swarga. Cara pengumuman kedua yang sing yo rada mangkel lho tapi hukume pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha mau modal lho. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua boleh dan para penggemarnya jadi kalau modal ngatur. Saya kurang mati pangeran. Mulane penggemar ku enak-enak wong, enak-enak. Ora perlu
Ora perlu dene melok ngalim, melok tahajud kok repot apa? Repot. Jane saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap pengumuman, tapi iku aturane pangeran wis gelem ra gelem. Lho ngene kan masyhur gitu ngene hadis-hadis. Sampai nak kalau enggak percaya lihat di Fadhailul Ta'lim. Itu nanti para aulia, ayyuhal aulia udkhulul jannah masuk. Ayyuhal ubat udkhulul jannah masuk. Ayyuhal mujahidun udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, sampai Allah di stop. Kifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, isfa'lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubat surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u isfa'lakum. Kamu itu seperti malaikat saya, kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi apa? Syafaat. Aku kalau sering ngaji temu dia, masalahnya ulama enak kuatir raiso balik, tetap milih mlebu. Tapi lale kulo kayaknya khawatir kan. Waduh golek iku nang ora dalane bener. Ketoke secara efisiensi aku milih mlebu kan. Daripada raiso balik. Oh, malah repot toh. Mboten Gusti mlebu mawon. Tapi itu nyata. Tak api-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi tak keliru-keliru ulama itu bener ya kata. Kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pangeran sampai tandaliku aktabu. Ususnya brodol-brodol terus muter yang neraka. Barang muter yang neraka jadi tontonan. Kena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahli nar. Ketika dinyanyi ahli nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam adu ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah. Kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang Islami perilaku. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomai ulama sampai begitu. Makanya penting ulama itu jujur. Mbok ra iso nglakonilah hukum itu tidak boleh rubah. Mulane kula pede mawon ra iso nglakoni, kula jarang salat witir tahajud. Tapi yang tetap darani witir ku sunat, tahajud ku sunat. Nah, ana protes Gus jenengan dhewe ra tau tahajud. Tapi sing mari carane tahajud itu aku sing nulis donga tahajud itu aku. Tetap paham kok akeh. Mana kuarian kuata, kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Angger ana kaapiane Nabi papat nglakoni telu, nak telu nglakoni loro ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari koyo Nabi, terus ngene cukup. Banyak ulama begitu. Jadi jangan karena ulama tadi asal enggak merubah hukum loh. Paling repot sekarang banyak ulama yang merubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatannya ngaji ya begini ini. Yuridu wa bikum lusra dulu kalau Nabi ngaji ya khalaqah ngaji aja. Kalau MC, ono pidato, ono sambutan ngaji. Tapi sekarang ada sekedul gitu kita nentang enggak bisa. Apa gedeng ya ora kena nggo siar. Wis setuju ora kena mosok apa ngaji repot e. Panitia dikumpul nyangoni piro, pantese piro. Jadi repot. Padahal ulama dhisik buat untuk ngaji, untuk ngamuk-ngamuk bar kowe. Kemudian ulama rin kereng-kereng ngaji kuat sing ngamuk. Wonten ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuan anak ngaji wae. Iku anggere ngaji mesti bubar. Wah, tiap ngaji mesti bubar. Muar karane pertama ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani, anggere ono ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kena apa? Nanti dinut wong ae berarti ra jujur. Ora Ibnu Umar sing ngaji wae. Ibnu Abbas sing ngaji wae. Yo kritik-kritikan. Abu Dzar, Ibnu Umar, Ibnu Abbas. Dari Ibnu Abbas ini, orang ngaji kok nganti bubar, orang niru Nabi, orang niru Yasiru, walatu asli. Dia tahu ketemu. Berapa ngaji gue ijazah, mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi ulama rian mulai rian dia benten-benten. Sama.
Seperti sekarang, tapi gini wow, ulama itu kelebihan. Asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zino, arani haram aja. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia tidak ada hukum rajam. Ya, tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini. Saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian, saya bilang. Hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang tidak ada hukum rajam pada orang zina. Oke, kita nggak apa-apa. Nggak ada rajam. Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos di TV mau nono sing dipateni dilebokno sapi tank sampai dilebokno LPG nopo 25 nopo kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andai kan rajam dilakukan paling yang mati berapa? Toh syaratnya harus dilimet, harus ada 4 saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10, tidak mesti. Saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh seksi papat itu sedang barwau ya bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan karena cemburu, istri membunuh suami. Karena cemburu, wil membunuh mbok tuwa. Karena cemburu, mangkal suami selingkuh lagi dirajam. Nanti terjebak pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena rajam kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Nah paling tidak kita punya hujah. Lah itu ilmu. Ilmu ora iso dilakoni lah omongno. Paham sih kalau maksud? Paham gitu kalau maksud? Jadi misalnya rajam tidak bisa dulu. Qisas juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maktulnya ngampuni. Terus kita tidak ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum qisas, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena qisas sama tanpa qisas terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar. Nah setidaknya ulama itu gunanya ngomong ngono Pak gitu. Lalu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Lah ini makanya ulama itu sebenarnya masih ada di tontonan neraka tetap dintas oleh pangeran karena sing dititipi ilmune pangeran nerangno hukume Allah. Kan tugas ulama itu ngomong. Orang sangat ada wong setuju, pokoke wong. Nek kados wau kula ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon kowe enak go bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan kowe enak mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku ulama ngerti, ini bergantung bumi stabil. Bergantung enggak ada hujan batu. Jadi ulama itu semua famsu fi manaqib lagi wa qulu. Kan kula kadang nggih sungkan bojo kula pas lagi masak enak senengane kula pas usul. Waduh, matekno wong. Kula ra iso dipaksa mangan lah kok rugen terus glegekan mboten saged. Murukan wae nak klambi coplok muangan. Bariku glegekan metu omah rokokan. Niku mun makome dhuwur. Maksude mun makom ngawur dhuwur niku mun. Iku wis ra ono pangeran, ora ono sapa-sapa. Pokoke anane ayem ngono ae. Ya tapi Allah maklum iki tiyang ngoten niku Allah maklum. Nyatane cek urip nganti sakniki. Jadi eling-eling kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mergo semua nikmat ning dunya niku bergantung bumi langit dalulan, dalulan lagi famsu fi manaqibiha. Nek wis stabil kabeh lagi saged mangan wa kulu. Ngono wae bar mangan dielingno wa ilaihil nusyur. Kok bar mangan tengah-tengah eling kok iki ya tetep mati. Mati cari mangan demi ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter sak dunia muni kita makan untuk ketahanan hidup. Lah mesti nak di logika berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap ada, wae mati ya tetap. Nah, mulane bar wa kulu rezeki terus ayat wa ilaihin nusyur. Akhirnya ulama nak mangan ra iso ben muni ketahanan hidup. Ya digo kegiatan ngono ae. Ora enak wis ngadu kula dadi ulama ora enak. Ngajine angel, nak wis alim usul khosyah serena-rena. Ini disebut Allah nazala ahsanal hadits kitabam mutasyabiham mataniyat taqnu sa'iru min juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Jadi Allah nurono Quran, sing Quran iku nak diwaca ulama, atine begitu miris, tak sairu miris. Saking mirise nganti kulite ku gripil-gripil kaya jeruk. Tak sairu nganti kulite ku mengkerut kok jeruk.
Barang wis mengkerut wedi terus cuma tali ini juru turun wa qulubuhum ila dzikrillah. Akhire kabeh dibalekno ning Allah. Akhire wani nikmati sego piye palingane Allah kudu dinikmati. Bariku wedi nek, bariku seneng men wis ngono to. Jadi enak dadi wong awam. Wah, iki masakane cocok iki. Memuangan bledeken bariku rokokan. Bariku lek kadane nelpon mek rokokan. Pangeran wis ra kanggo blas. Yo kok urip masyaallah. Lah ulama ro ngono iku yo ora oleh gedeng, malah ya Allah Gusti cek rahmane jenengan. Wong ngono ya kok mbok barno. Terus nyoro. Dadi ulama iku nyoro. Mun kita terus niki kitab Ithaf niku kula gadah sanad niku dekat sekali. Mergo sing aran Ithaf niku kabudute 1303. Terus kula niki tak hadis nikmat kula pertama tugas Ithaf niku sekitar 3 tahun yang lalu, kula ngipi kan tugas Ithaf. Ternyata sanadnya itu dekat sekali karena yang ngarang Ithaf Sayyid Zabidi itu. Ini kula cerita sanad gitu. Sayyid Zabidi itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Beliau ketika di Mekah itu murid jenis Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu mbae Mbah Mahfud Termas, mbae Mbah Mahfud Termas. Ki Abdul Manan dia anak jenis Ki Abdul. Itu tiang alim. Ki Abdul ada anak alim namanya Ki Mahfud. Ki Mahfud ada murid alim Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik nama tempat kita rebuti. Ki Mahfud ada murid Ki Fakih ada murid Mbah Jubair, Abah Ibn Mbah Mun, terus Dugi Mbah Mun. Terus sanad Ithaf nak Dugi kula namung 6 orang. Sing nyarai nama Ihya. Ihya itu 600 tahun tanpa syarat. Jadi kitab itu dikarang Imam Ghazali itu periodenya 450, wafat 505. Disarai setelah 1003. Niku 14 jilid sarai. Kitab Ihya us patang juz disarai 14 napa? Wah, kalau sampean sinau wis meriang. Roh raine menapa? Ngoten niku kula sinau nih. Hampir kula nek badhe film sinau. Nggih sinau kula mboten niat penjarane alim, mboten nggih asik mawon, supaya saya berpikir kayak ulama. Ternyata saya dapatkan wong alim-alim sing ora tau maksiat dosa gedhe wae nyeritakno betapa masuk surga itu gampang. Saiki wong ora pati alim maca kitab ra iso mlebu swarga cek angel. Lah sing alim-alim ngeduwi dosa mlebu swarga cek gampang cara versi beliau-beliau. Sing ora alim sawangan mlebu swarga. Ah, nek gue nanti tang lebih yang mlebu swarga cara alim-alim gampang. Nek cara gerakan aliran-aliran saiki kok angel. Kau wong alim ora saran mlebu swarga melani gampang iku ora pati roh, melane angel. Sing ngel-ngel mergo ora pati apa? Roh. Sing ati ngel-ngel berarti ora pati napa? Sing roh pengalaman, sekian cara duwe dadi muni-muni napa? Gampang. Lan lewat ngaji niki kula suwun. Asmaul Husna 99. Iku ada satu sing pas cocok ke awak, ini disebut al-ismul a'zam. Nak kula mun terang-terangan milih az-zahir. Artinya adzur. Nggih boten wonten sing marahi, ngoten niku terserah rasane masing-masing. Nak rugen napa? Paling ar-razzaq. Patai pola bro. Ar-razzaq. Sing paling populer lho, atau bisa. Ya ar-razzaq niku. Jadi yang penting wonten, enggak apa-apa kalau itu dari anak tauhid jenengan, dari anak senengin jenengan betul apa-apa. Dan ini jelas ya terus mun kula nate waos terus ngendikane pangeran ternyata ndak napa mboten kudu terus menerus pokoknya tahu secara ikhlas ini asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Manan ya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal. Anna risanahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa hadhihi jama'ah. Rasulullah Muhammadan sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata saknatan al-alim. Wa shalli ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa nasatu khiratan tika kinan. Wa sholli ala anbiya'ika wa rusulika wa ashabi wa alihim ajma'in. Allahumma ya Allah ij'alna muta'afina fika, mutabazilina fika, mutasafina fika,
muta'akhina fika ya Allah hatta nuhibbahum fika wa yuhibbunani fika ya Allah la nara fi hadhihi dar illa hikmataka wa syari'ataka ya Allah wa la namshi fi ardika illa bi nurin minka ya Allah farzuqna nuran ya wa an yaminina wa an shimaina wa an amamina wa khalfina wa an fawqina wa an tahtina waj'alna nuran ya Allah namshi fi finnas tarda anna ya Allah bi maghfiratin minka wa judin minka wa fadlin minka ya Allah ya haqqu ya mubin ya zahiru ya batin ya muqit ar-rabbu syahid fa'alu bima yurid anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulu qailun ya Allah la nahliku wa anta ma'ana wa lan nahlika wa anta rabbuna ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha